ayu sing tak tresnakake rina wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu bebujan denane nadyan sepisan ketemu nanging wedi nanging gede terasa tresnaku rina wengi terasa ngarep sok kapan balimu sing tak retno garwane wong liya aku wis kepacut tresno nanging ati mbok nyawela yo apa ya dik ngalah Gusti Allah kucek ngonoan mari huwo Mbak hawane sumuk lho Mbak sumu mbok ngligo liga ki apa rak lamben ayu kupingmu pilek lu sekiso Mbak mari budrek apa itu lagi apa itu bukil ya go mesem lho ki apa itu nang apa sliramu ninggal aku wong ayu sing tak tresnani rina wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu nadyan sepisan ketemu nanging wedi nanging gede terasa
Wah, Kang Kempot. Dalem, Mbah. Ajan koyo tanggapan tenan. Nggih, lah pripun ta? Insyaallah tanggapan. Oh, ayo. Nggih. Nggih. Wih, Mbak Yu, kudu Dalem. piyayi kono lembah ngomong mirsani Pak jenengan. Kambiawara kaya Mbak Yu lho. Dedek. Heh? Dedek. Oh ya ora mare ngelu, Mbah. Didik kok sak makku. Biru Iya. piyayi Daripada hidup Mbak jati Yu. ngantek mirsani jenengan Oh, ngomong. ngoten. Menika saking Saking mriki mawon. Oh. Iki para prayagung monggo to parone sing duwe gawe. Nggih. Nek keluarga pisan kae lenggahe ning kono saka Keluarga Bekasi. pisan. Ah, menika saking Kedung Jati kok kene wae. Wis nang kene wae, Pak ndak do plepeken engko. Mbok mii malah kucur. pripun? Ya bae. Pripun? Pak sinten? Pak Gading. Nah. Pak Gading kang pundi? Nyedak, Mbak. Nggih, nggih. Ora Pundi? nyaket Pak Gading Pak ngono. Gading ingkang pundi menika Kersake piyantune? opo? Oh menika juragan sapi salin riyen Pak Gading. Menika ngersake lagu napa? Bae kersake dirimu. Lah nggih ngersake Pak Gading dimulus, ngersake Mbah. lagu napa? Alah Pak Gading niku le. Juragan apa, Nak? Juragan sapi. Pak Gading niku nek limosin ngeten ku mironan, Mbak. Limosin iku lho. Nen? Oh pamer bojo. Lha napa? Malah mesake, ora gablek bojo, jane pamer bojo. Kang Kempot, Dalem, Mbah. iki nek tak kawal repot iki. Nggih, Ilang mungkin ya mboten dikawal. Nagih janji. Alhamdulillah, lagune Pak Gading menika nagih Bos, janji. iki ra tertib kok kono-kono kok kene ora terus piye modelmu kuwi. Nggih. Ora tertib Kang Kempot, ribagane sapi sing dinai kene lah kene ra disodakoi. Loh, kan ya sing dijual kan saya. Iya. Niku babon limosin kok, Mbah. Oh ya, wis sukses selalu ya, Pripun, Bos. Pak Gading? Nah, Nggih, Pak Gading Oh, boten terus mengke. menika. kok kumpuli pira mrono, kose korek rono. Ditekke sik, Ditelaske Seno Cahayu. Terus keriyen Ditekke sik. sowan. Baik Pak Gading, Pak sinten nika? Mas sinten? Ah. Mas napa? Juragan napa menika? Boten Pak Gading, boten Pak Oh, Topo. juragan Bundeng. Wow. Yo. Ya nduk ditelaske Seno. Kok neng kene hawane penak ya? Alah, penak Ah. wae. Enek nyep-nyepe kok nduk coba nang kene. Go jam ayoga we. Ngono. Non yo tak genahne to Pak Gading nek mboten dicaos iki. Ya nduk. Iya ya Mbah lah kaya kesusu men ki lho. Ora bener ki tekan ndi iki kok. Neng apa selir Yaw. Ning kalaku ki. Aloha. Nak Desi, ya ngapunten mengke Pak. Mas Gading. Mas Gading dipun tenggo. Nggih, dipun tangga. Nggih, mengke diaturke Dipun saben tangga, Mas acara. Gading. Pangsul katang kula Rama Pandhawara monggo Rama. Ji.